budal nang alas. Nah, nang alas sih liwate dalane ngene iki lho, lek udan tok to. Lek blegur kaya ngono kuwi. Marai iki tletonge radiator. Ini iki lek nang daerah nggon aku tletong ngene iki dipasangi paralon utawa dipasangi gorong-gorong iki ora. Lah, dadine dihalani lek jembreng. Ini iki lho, Lur, aku ki lek golek pangan dalanku kaya ngene iki lho. Ini iki. Wis ra nemen-nemen. Kok kene ra nemen-nemen. Kok ngono. Lah kuwi. Blegur kaya ngene iki. Wes timbangane keplese yo, tak pateni sik.